hae hae iya hae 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 iya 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 iya.
Kabeh kisah kritik pada sanata
Kaleng asis kita tanah coba kemenoni ono sekarang kan nyata jadi ondani aku lang aku mola orang kena sadar maya orang ajar kan nyata hati sembrono kaleng asis kita tanah coba kemenoni aku mola orang kena sadar maya
wancine padha nindakake aden wis kumandhen waya sedaya nembok wajib dawuhe pangeran salat iku jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga ati istiqomah sing kumat kita luwih sempurna yen berjamaah sipil diholasi salat saya dikakoke ditemuke ayo cok ya iya Jaro ngomong manis sembarang jaro ngomong manis dikasih jaro tapi jaro ngomong manis selendang sutra jangan nulis ngomong manis di atas kaca jangan nulis ngomong manis di atas kaca kalau nulis ngomong manis di atas meja iya iya Ayo, ada.
duit haji pergoda gandul sing ijo dipangan luar mikir bojo loro montang mating ning makrusan agar-agar isine same agar-agar dino itu temboke dilabur semen timbang tombak nganggur yo men atau jahit ala jahit katun Pak Jayadi
Ayo sa. Iya. Hukum Minara, hukum mantan lurah Gunung Pati, Bapak pendukung kesenian Jalan Kepang, matur sembah nuwun nggih Bapak.